Ayo Nuriati. Ayo Mas Nur. Ayo pening-pening. Loh, senyumannya. Kedangan pisan des kowe. Kayak nganggo body lorem, Mas. Jajo kowe to. Ah. Aduh Nuriati loro tangane iki. Wis ora iso dilebur iki mana. Ayo Termi. Loh, tendang kowe, Dik. Wah, ora temenan iki. Wah, ora temenan, ora temenan. Eh, Mbak, eh, temenan no. Nang kono ning jero pot game pot. Ayo to. Samane, samane. Oh, terus, enggak apa-apa. Jangan pas lah. Yo, tawakal kan ora apa-apa, Mas. Ya, bahannya yang pas lah. Ang situ wasma'u wa ati'u. Ini Mbak, orang temenan lho Mbak. Ayo lho Mbak. Ayo Dek, mana ini Dek? Masa kaya atas Dek? Bayang di